Ya ampun. Piye iki jajal ngene iki. Terus ya, terus. Dengon, lho, terus lemes urung ayo. Assalamualaikum Mas Bro. Hari ini enggak casting. Hari ini mancing nila Mas Bro. Ini spot rekomendasi dari Mas Jack Locker Facebook-nya Mas Bro. Mas Jack Rocker rekomendasi spotnya Mas Bro. Jos spotnya. Katanya iwake jasa black-black Mas Bro. Jos. Ya wis, boleh. Awak lumut semi Mas Bro. Ya ampun. Mas Bro. Ayo, Ayo, ut. Aduh. Gamplik. Parani. Lah, Mas Bro. Wah, ya sak black-black Mas Bro. Wah, mantap berangkat. Wah. Sak black-black. Lah. Abang Mas Bro. Au. Alah, jios. Sak black Mas Bro. Oh. Lah. Wah, 15 nyari Mas Bro. Yo, sesok berangkat lagi. Ayo, berangkat. Piye iki jajal ngene iki. Lo. Piye iki ngene iki jajal. Lo. Berat ya Mas Bro. Aduh. Mas Rocker. Wah. Terus ya, terus. Dengon, lo, terus lemes urung ayo. Ndang neh, mlayu neh. Lo, ndang. Lo, dudut suwen. Iwak eh jangan sak tekem loh, jangan sak black loh Mas Bro. Lah, jos berangkat besok. Sitoin.
iki jajalak kaya ngene iki. Iki piye ngene iki jajalak kaya ngene iki. Lah iwak karo dudut cilik, lek lah. Wah, mantek ngwalek-ngwalek Mas Bro. Lanjut uncal terus. Lah guys, kita enak. Halo. Oh. Yo. Ah, pas itu sudah tenang. Lah sudah munggah nih. Mas Bro, ya wak, ya jangan sak black ini rekomendasi nih Mas Jack Rocker ini Mas Bro. Ikan ya jangan segini-gini Mas Bro. Jack Rocker suwon ya. Terus lah iki apa iki? Iki apa iki? Ayo. Apa iki? Wak lek klemah. Lah. Wah, ruwet dadi sitok senare. Lah. Wah, iwak tok. Padahal ya telung nyari, Mas Bro. Iki opo iki Mas Bro? Alah. Wah, iwak e jan lemu-lemune. Mas Bro, mancing nilane, mancing nyoboke umpan lumut kita sudahi dulu, kita lanjutkan besok lagi Mas Bro. Hasilnya Mas Bro. Alah, sian tenan. Alah. Ya ampun ngantek mripate mataku iki Mas Bro. Full strike pokoknya Mas Bro. Oh, yang gede. Jolali Mas Bro. Dijempol. Disubrek ya Mas Bro. Oke, kita lanjut besok lagi.